Makasih, istirahat dulu kayak Dek kan. Nggih, matur suwun. Aku samar nek gelang alit iki ra iso bar. Balik. Ya, ngerambah liyane. Oke. Dek iki jumeneng meneh dienggo bom. Oke. Dek Sinta Widya Palupi jumeneng Ceko. Oke. Yuk, jumeneng Dek. Sarip tambak yoso gelem urip kudu rekoso rek. Oke, selamat malam wilujeng dalu Dek Sinta Widya Palupi. Kaget kula. Cek. Nggih, sugeng dalu Mas Galang. Ngaturake sapa-sapa dulu Mas Yogi gitu. Oh nggih, sugeng dalu Bapak. Selamat malam. Bayu tenan bagus tenan bae Mas. Mas Yogi. Nggih, bagus tenan bae. Nek sing ngarani wong siji ki aku ora percaya, nek sing ngandani luwih kok siji lagi percaya. Ganteng ya? Pol Mas. Kayak ada manis-manisnya. Iya. Mengucapkan selamat ulang tahun dulu ke Partai Nasdem Dek Sinta. Oke. Selamat ulang tahun pada Partai Nasdem yang ke-10. Doanya semoga tetap maju, tambah rukun, sukses selalu. Amin. Ada pepatah mengatakan tak kenal maka tak sayang. Dek Sinta Widya Palupi iki kelas piro sekolah ono ngendi saiki? Kulo kelas 3 SMA. 3 SMA. Nggih. SMA-nya? SMA 3 Nganjuk. Kelas 3 SMA, SMA 3. Nggih. Siap, saiki ngaturake panglipur ya ta untuk memeriahkan HUT Nasdem yang ke-10. Iki ana Pak Mundut uga mau. Pak Mundute podang kuning. Oh nggih. Dibawani dhisik, karo Ben Leren penabuhe. Oke. Monggo Mardika nganggo cakepan sing ya sing nadyan wujude mung peksi ya kena apa sing sijine kae ya kena. Monggo. Nadyan wujud mung peksi.
podang kuning guru lagune ben pasuk diowahi witibone Pripun, A. Mas? Oh. Jadi podang jenar. Oh nggih. Terus Ibu bunga hatiku nyanding bisa dadi tambah Oke, dilanjut langgame podang kuning buka celuk mangga yuk isu awane ngomawis ora krasa keluyuran hanggoleki sing tak sayang mobang miterangkan ku goleki ora krasa iso awak kang nyawang si podang handudut ati kepranan aranganda ati koyong ngoceh dhewe ngalepen tarik ya awas oke
Thank you Dek Sinta. Oh, duduk dulu. Nah. Iki masih bulan November. Bulan November iki bulane wayang. Mergo yen ora kleru tahun 2018 kuwi wayang ditetapkan melalui perpres peraturan presiden ya toh menjadi hari wayang nasional. Oh ngono dipengeti kuwi sakjane wis suwe tahun 2003 kuwi wayang wis diakui kelawan UNESCO sebagai karya agung budaya dunia tahun 2003. Mula ora ana salahe negara kita mengakui wayang dengan menetapkan hari wayang nasional. Oh ngono ya kuwi tanggale wingi sing wis kelakon wingi tanggal 7 November. 7 November Lah Asta Brata apa ora ngenekne wayangan? Ngenekne. Tanggale tanggal 20 November. Mapane ya ning kene Sanggar Astabrata go di live streaming. Ngono. Hari wayang dunia, hari wayang nasional tanggal 20 November sing diselenggarakan kelawan Sanggar Astabrata. Dalange heboh. Wis pokoke dirahasiakan masihan. Oh ya. Tanggal 20 November kepareng mirsani. Oke. Dilanjut nglerek. Mbak Enggar. Jumeneng Mbak, jumeneng. Wah. Wilujeng dalu Mbak Enggar. Nggih, wilujeng dalu Mas Dala. Wah. Biru ya ta, nuansane biru. Wah, sampeyan nganggo klambi biru saya semorot cahyane. Alhamdulillah. Iki mengucapkan dulu doa, sapa-sapa dulu, salam-salam dulu. Sugeng dalu Bapak Ibu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kados pundi Pak pawartosipun? Sae. Nggih, kula ngaturaken sugeng ambal warsa kagem Partai Nasdem ingkang kaping 12 nggih Mas. Ya, 10 tahun. Nggih, mugi-mugi tansah lancar jaya nggih Pak. Mas Yogi juga didoakan Mbak Enggar. Oh nggih, Mas Yogi. Kok bener nimbaline Mas Yogi. Iya, nggih nggih. Nggih Mas Yogi, mugi-mugi Mas Yogi tansah diparingi rezeki ingkang lancar, tambah awet muda. Ada. Dek niken Dek Sinta ngarani Mas Yogi ganteng. Jenengan? Nggih, Pak Nik. Sami ganteng. Kayak ada manis-manisnya ya. Nggih. Manis. Kabeh imut. Ya 11 12 karo sing nyimping aku lah ya. Ya jangan. Iki ya ada kulitnya itu kan sawu-sawu bosok. Nah niku kan imut. Imut ya. Ngaturi tetembangan Mbak Enggar. Iki sampean dipirsani undangan dan dipirsani lumantar YouTube ki tak pantau 204 yang menonton. Alhamdulillah. Kuatah ya Mas? Penonton setianya Astabrata itu kuatah pol. Ya, iki lagune Tetap Selindru. Gubuk Asmara. Nggih. Gubuk Asmara. Digawe anu sik ya ndang. Dik Sinta mengurung ngene kok po ame belah. Oh iya. Urung ngono kudu ngono pokoke. Iki enak nih. Iya. Ayo Gubuk Asmara. Mbak Enggar bersama Astabrata. Wilujeng midhangetaken. Yuk. Iki lho sing tak goleki. Ada yang penayung
Asik asik. Angkat Dek ya. Siang makan nasi kalau malam mimi cucu. Asik.
kasih Mbak Enggar, duduk lagi ya. Wah, iki aku go arep mamerne. Mamerne apa? Nah, iki mumpung karo Partai Nasdem, heeh. Iki Nanang teko to Nanang? Nah, iki nek ora munggah iki rugi mumpung ana Nanang. Heeh. Rene Lang, ayo Nang. Wah. Ora usah njaluk spot. Kok ora usah lho gayamu. Heeh. Kene Nang, heeh. Nanang si tunanetra. Wah, iki ambak tunanetra ning duwe keluwihan iso nembang. Wah, heeh. Iki niki nggih anu Mas Yogi tresna kalih budaya niki nggih saged nembang. Nek wonten wayang teng pundi-pundi nggih disusuli niki. Heeh. Wis tekan. Oh. Wah, jan mike loro. Walah, mik loro arep diagahi kabeh ya. Selamat malam Mas Nanang. Selamat malam ngoten Mas Akbar. Wah, ki mau lagi teko apa piye kok lagi ketok? Oh, kula ndelik teng mriko kok. Oh, kok batinku aku ora ketok sampeyan lho. Oh, tak kira lek batenku nek sing gak ketok malah kula malah. Oh iya. Iki dalam rangka HUT Partai Nasdem yang ke-10 tahun. 10 tahun ora krasa wis suwe 10 tahun Nasdem. Oh iya, 10 tahun dalam mengemban amanah. Nggih. Ikut dalam pembangunan nasional. Mas Yogi Dirgantara Lumantar. Wonge bagus ya wonge. Lho lah. Apa ngerti? Tak inceng neng kono mangan. Hah? Mbok inceng. Pas nyanyi tak delok wah wonge ya ngene, Mbak. Yogi. Apa ketok nang? Lah kok ketok neng kono. Wis ya, wis karepmu nang karepmu. Mas Yogi Dirgantara. Ngaturke selamat dulu dong. Selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun kepada Nasdem yang ke-10 tahun. Semoga tetap jaya. Doanya untuk Mas Yogi yang sekarang untuk duduk. Mas Yogi doanya semoga panjang umur dan sejahtera. Oh, amin. Dan sukses dalam karirnya. Sukses dalam karirnya. Wah, luar biasa. Aku ki mung dina-dina ki rada galau tenan. Peh. Aduh. Peh tenan. Wis galaunya apa toh? Ndak kuat aku ngene iki. Nah, lah galauan yo selehke. Marai kena PPKM ini. Apakah arti dari PPKM nang? Pernah perhatian kemudian meninggalkan. Ya. Aduh. Ketoke Nanang iki ketoke kok wis kemeceri jane umur piro to Nang? Wis kudu mangan wong ayo. Heh? Kok sampeyan umur piro? Nikah Mentolo kudu tak emplok iki ayone. Lho, aku sembok emploke lho. Sampeyan umur piro? Jujur jujuran. Kula umure ya wong kelahiran 92 ya 29-an, Bang. 29. Iya. Wah, jane ya ibaratane wayahe rabi. Wayahe Mas ra kuat, Mas. Oh, iya. Mas Yogi kula jenengan golekne. Oh, iso sambate Mas Yogi. Saiki pamerno nembang. Nggih. Napa niki? Oke. Ki ana pamundhut pepeling. Pepeling. Ki lho Nang ana anu kagem sampean. Wo, nggih sembah nuwun. Saking sinten Mas Tiar? Saking Mas Yogi. Saking Pak Yogi sembah nuwun Pak Yogi. Kuwi pira Nang diceksekno? Wah, aduh, cek kon delok. Ayo no. Astagfirullahaladzim. Piro? Jajal piro? Iki ta? Heeh. Walah, wis roh. Piro? Lagi biru apa? Rupane kok ngene lak mripatku sing burek iki. Abang apa biru? Abang. Oh iya. Ya picek tenan berarti ya. Lah traya picek kae. Oh, biru tuh. Nah, iki ini. Wah, ini Mas Yogi nyusul ini loh. Piye ini ganteng ora? Pundi mboten. Walah ya Allah lha niki. Pripun Mas Yogi? Kata di komentar jenengan pripun? Niki Mas Danang. Pripun? Niki wonten ketua fraksi kula. Nggih. Ketua fraksi Partai Nasdem DPRD Kabupaten Nganjuk. Nggih. Ket mau kan sing disebut ganteng tok. Nggih no. Lah Nganjuk ya nek DPR sing ayu.
Mbak Dela. Oh, ngaten. Nggih. Lah pundi Pak Yogi sing ngayung? Ngapunten lho mboten ketinggal niku. Aja lancang. Aja mundur-mundur. Nganjuk niku DPR-e 3. Tiga. Saking Nasdem. Nasdem. Kula sing ganteng dhewe. Ya. Alhamdulillah. Oh, berarti yang 2 cewek. Cewek semua. Niki berarti bersama Ibu Ibu Haji Ratna Wulandari, Ratna Wulandari. Ketua Fraksi Partai Nasdem Kabupaten Nganjuk. Oh, alhamdulillah. Nama panggilannya Ibu Mbak Ratna. Ratna. Nggih, Mbak Ratna. Niki juga masih muda, Mas Dara. Oh, nggih. Hebat ya berarti Nasdem niku muda-muda sedaya. Yang satunya Ibu Lili yang pada malam hari ini dereng saged gabung. Nggih. Anu mbok menawi di kantor DPD Partai Nasdem butuh cleaning service. Oh, kula kinten butuh Niki. potensi-potensi pemuda kados Mas Dala. Mas Nanang niki lho. Oh, Mas Saged. Wah, monggo niki Ibu Ratna badhe mungkin Bu sepatah Ratna, dua patah monggo. kata. Monggo. Niki Bu. Mas Nanang lungguh dhisik. Heeh. Wah, ben Ibu Ratna Yuh, kelihatan. sing ning ngarepku ganteng era. Oh, ganteng Bu. Wah, jan kaya Gantengnya kayak ngiringan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Niki wau sampun pamit sakjane. Oh, nggih. Terus dibeto mlebet malih. Oh. Tapi alhamdulillah. Karena badhe ninggali amplop. Nggih, Alhamdulillah diaturi enek Mas ganteng. Tak delok sing ganteng ki kok malah dalange. Nggih. Mboten no kalah ganteng kali Nanang kula. Loh, ganteng kabeh. Oh, nggih. Selamat soalnya. Niki pripun Bu komentare napa badhe sepatah dua patah kata monggo. Menyampaikan napa badene? Nggih. Yang bisa disampaikan matur Nggih. suwun atas rawuhnya semua. Terima kasih. Mas ngapunten lho ya, Nggih, aku nggih. lek kon kon basa Jawa kaya Mbak Niken no mboten saged kula. Nggih. Tak Ada nggih, cara bahasa Bu, mawon. ada cara. Pripun pripun. Untuk pripun? dapat mendalami bahasa Jawa itu ada Oh, caranya. ngoten nggih. Kulino nanggap wayang. Oh, ngoten. Nggih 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 nggih. Ditulak Mas Karena Yogi. niki kula jak munggah, kersane kula mboten abot. Oke. Jadi kula nanggap, kula nanggap. Amin amin. Amin, amin. Untuk kedepannya Allahumma dapat amin. diagendakan, Amin, nggih. Amin amin. Pripun niki Mbak Ratna. Dadose di ulang tahun Nasdem yang ke-10. Nggih. Kami berharap semoga Nasdem Nganjuk Nggih. bisa lebih baik lagi. Amin. Kami juga minta doa supaya Nasdem di Kabupaten Nganjuk ini bisa lebih berkembang, Amin. lebih maju, Amin. lebih baik lagi dari tahun-tahun yang sebelumnya. Ngoten. Amin. Dan semoga mudah-mudahan nanti harapan kami minta doa dari semuanya di 2024 nanti dari kami yang bertiga ini mudah-mudahan nanti terus bertambah dan nggak stuck hanya di 3 orang ini. Oke. Kita minta doanya. Siap. Gerakan massa sekarang itu gerakan yang paling kuat, kekuatan yang paling kuat itu kekuatan massa, Bu. Nggih, lari nem-nem niki lho. Nggih, Kados mas-mas niki. dados mami Nggih, ta? sakit kerjasama dengan Astabrata. Wow, saya yakin Oh, ngaten. akan meningkat Nggih, nggih, nggih. bukan hanya 3. Wah. Amin, Oke. amin, amin, Ya amin. Rabbal alamin. Nggih, namun kap semanten, kok lek Nggih. suwi-suwi ngesakno mas sing ganteng nek ngarepku iki lho. Nggih, iki jan lala. Ketoke wis anu iki, wis bingung ning lungguh isor suwi-suwi wis bingung, pengin ndang ngadeg dhek. Nggih, niki- Mboten no. Mboten. Ini cekap semanten mawon. Assalamualaikum warahmatullahi Waalaikumsalam wabarakatuh. warahmatullahi Waalaikumsalam wabarakatuh. Terima kasih Mbak warahmatullahi Ratna. wabarakatuh. Heeh. Nggih. Wah, lah iki. Iki lho Mas Anang. Nggih. Ojo. Ngadeg Aku anu Mas Akbar rada pekewah nek wong Mbak Ratna ini anu ayu mbah pekewah aku. Nggih, ngapunten. Nggih, sembah nuwun Mbak Ratna. Kaya jo wah kok ndelok ya mboten pareng.
Koyok. Tepuk tangan untuk Mbak Ratna. Tepuk tangan. Nggih, sembah Alhamdulillah, nuwun. rabbil Terima kasih. alamin. Nang, Nggih. kowe iki kudune matur nuwun karo aku lho. Loh, otomatis. Lah kowe iki sing nglantarne entuk rezeki ki aku. Loh, ora-orane kaya panggah no. Panggah lah ya. Harus. Ora ketang kopi-kopi sak jingkir. Lah, Ben ning harus. mripat mak piye nah? Mak piar. Langsung mak piar. Iki ana pambudutan pepeling. Nggih. Heeh. Pepeling dibawani. Bawanana ya nang ya. Nggih. Nanti ben sing nembang sinden ketiga berdiri Nggih. berdiri ya. Pun. Mangga. Rukun Islam kang lima puniki katindakna mring para sasama aja padha ditinggalke. Suasana pandemi jarang ana wayangan mesti Nggih, haus kowe hiburan. kangen wayangan mesti ya Nggih, toh? Kangen haus suasana hiburan. wayangan ya toh. Nggih. Mula aku wis matur kepada Mas Yogi titip kanca-kanca seniman dumateng panjenengane Mas Yogi ngono. Nggih, mugi-mugi kemawon. Amin. Sama. Terus Nenang. Rukun lima puniki sahadate kang angka siji Terus? kang angka loro salat dene kang telu. Budal rene mau karo sapa nang? Numpak motor pitik niku iki ambekan. Iya. Numpak motor ora jurusanmu akhirat. Sing mesti niku. Kowe iki jan tenan kok ya. Glelengmu lho sing tak senengi ya. Ramadan nindakno poso papat zakat ping 5 ibadah haji rukun Islam Oke. Dik Niken Salindri, Dik Sinta, Mbak Enggar jumeneng. Monggo. Heeh. Iki jajal nang nek pancen kowe ro. Nek contohnya kok Mbak Enggar sik Pripun? Mbak Enggar nek sampean pancen roh iki ciri-cirine wonge piye? Oh. Alah yo ciri-cirine rada dhuwur awake langsing. Ya wis karepmu. Nek Dik Sinta? Wong asline yo lemu, tak arani langsing iki berarti motoku yo picek tenan. Terus nek Dik Sinta, wonge piye? Lek Dik Sintae koyo yo piye ya sik tak grayane sik. Weh. Piye? Yo Mbok terawangno piye? Wonge Yo, piye? Ciri-cirine? sik to. Kok gak ketok to sing ndi? Heeh. Wonge yo lemu. Nek- Oh. Lah nek Dik Niken lagi lho. Alah ya ora usah diomong kuwi nek putrine Bu Winarsi siji iki wis ora usah diomong nek iki. Piye lek aku piye, Mas? Wis ora trimo piye-piye wis menggemaskan nek kowe. Mas. Terus kowe. Emang Mas kan gak pengen nyiwel aku lho, Mas. Oh, saka cara anu wis ketindang tak emplok tenan Weh! nek karo dirimu. Bongget panganan po piye Aku kok. lek karo bocah sitok ki wis korot-korot kudu ngemplok tenanane. Lagune Pepeling. Pepeling. Sinden 3. Yo, baris Oke. siap gerak. Nah, kudu kenceng. Yo, siap gerak. Tersikap sempurna Mbak Enggar. Ya, siap gerak. Lencang ke kanan gerak. Ya, kanan. Yo, geser.
Geser. Oke. Ya, heeh. Aku ndek nek kanan nih Mas, berarti piye lencang depan aku. Oh, meneng ayo. Meneng pojok mergo tegak gerak. Wah. Ini kan menengnya elek kok. Heeh. Saiki Mas Nanang di depan sendiri posisi, oke, di depan sendiri, nyontonin joget. Nah, nyontonin joget. Dicontonin jogetnya Mas Nanang. Ayo, Mas kendangnya. Nanang instrukturnya cara Ya, instruktur jajal. Aku. Dicontonin sih, kendangan jaipong tok, kendangan Ya jaipong. met kudasi Mas, HP Mas. Kok aku lho. Ya met kudasi. Ya. Ayo. Dang. Lagi ngene. Asik. Sing. Salam dari Binjai. Ya met kudasi. Ya met kudasi, Oke. Bang Jamet para kedasi. Ada kimochi. Iya. Para kedasi. Iya. Wes jan koyo anak kucing golek imike mboke lho. Kayak tenan nek kayak tikus anyangan-anyangen lho. Oke, pepeling Dek Niken Salindri, Sita Widya Palupi dan Mbak Anistia Enggarsari. Ayu ya, Anistia Ayu Enggarsari. Oke, yuk pepeling, tak tuntak. Oke, kayak nyengke. Awas. Sakti elengke wis wasite padha nindakake adhan mesti padhang wayahe sabdaya natapi wajib dawuhe pangeran salayake cacake agung Subuh duhur lan asar salat sayap tinadong tindak mungkar maghrib lan isya jangkepe prayogane ditambah salat sunahe